ingkang kula sebat mangke inggih menika para pangarsa-pangarsa kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan menika. Ingkang sepisan menika pangarsa saking Ponorogo. Inggih menika Kanjeng Sunaryo. Sunarso. Aku anggere kek ora anggere kene duwite tek moto tek gak patek. Ora perkara gene duwite kabel muncul kuwi lho. Kabelmu iki dibenekne sik muncul. Tuku kabel angka kalih inggih menika pangarsa saking Kanjeng Irsyad. Ingkang angka 3 pangarsa saking Nganjuk. Kanjeng Supaca. Nggih, Kanjeng Supaca. Lajeng pangarsa saking Caruban. Bahyo. Pangarsa saking Sragen menika nggih panjenenganipun Kanjeng Suparno utawi Kanjeng Yatno. Milanipun dumateng para pangarsa-pangarsa pakoso ingkang kula sebat menika monggo kula aturi pinarak minggah wonten ing pepanggungan karo Pagung menika. Dipun sepoti Mataramanca. Dados monggo para kanjeng kula dherekaken jajar-jajar wonten ngajeng menapa wonten pepanggungan kula derek sugeng dalu dumateng panjenenganipun pangarsa-pangarsa pakoso saking mekipun Mas Operator setunggal mawon. Nggih. Lho, malah Kanjeng Yono keri. Alah. Yo, Cih. Monggo. Nggih, ngaturaken panuwun. Kula sak kanca pangarsa pang saking Kabupaten Kalilan pepanggungan menika. Wonten dawuh bujange? Nggih. Lho kok nggih piye to? Kalau wonten dawuh. Nggih, nderek Mangayu Bagyo Kanjeng Yono. Anggenipun sami tresna budaya. Saguh dados saraya mrih lestarinipun budaya Jawi ingkang sumberipun saking Kraton Surakarta Hadiningrat. Penyandang kula minangka abdi dalem anon-anon dalu menika kula nderek Mangayu Bagyo pengetan pakoso kaping kalih. Mugi tetep kuncara saindenging bawana. Amin. Nggih. Bujange? Nggih, wonten dawuh Kanjeng. Redene menika sampun wonten mriki. Nggih. Upami pangapunten upami menika gelombangi dirubah pripun? Niki kersane nembang mengki terus monggo ngadeg kesuwen tak ya. Nggih ngaten Kanjeng monggo nderek. Piyantunipun pinten? Sumbangsih. Piyantunipun pinten? Setunggal kalih 3 sekawan 7. Sindene 8. Wah, 8. Nggih, mengki sing setunggal kula Kanjeng, sing setunggal kula mangke. Monggo. Nggih. Redene kula nyuwita budaya wonten kraton. Kula tak buka rerepen serat wulang reh yasa sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono kaping sekawan. Kene pribadi piyambak minangka pemimpin menika kudu hanggadai jiwa kados sesekaran kala wau. Dandang kula Srendra Sanga. Lamun sira hangget guru kaki amilya manungsa kang nyata. Sinten monggo? Pak Lurah. Kanca-kanca permadani. Pangapunten nggih. Kula nggih nderek permadani tahun 2000-an. 2000. Bibar menika nderek wonten Percukundo. Lamun sira hangget guru